Bro, ngrasakna sikil teh gremut yang ngene ora mari-mari, pusing rasane iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe cling, tumben temen kowe mrene ana apa? Heeh iki Kak, Sut, nganu jenenge nyong, anak perlu iki mrene iki Kak Sut, karo kowe jenenge. Priye pernah priye anak perlu apa? Kak? Ora tau-tau ning mrene Kak mrene anak perlu e. Priye mbangane Sut to? Nyong ki Kak semadi isin nggo pan ngomonge karo kowe jane Sut asline iki. Lah kowe kenang apa Sut? Sikile Kak dilus-lus bae ke jegangge ora tumbuhan pernah wis ana seminggu. Wah, mbroh clengah. Sikil ana kesleung barang iki kawit winginane wis ana seminggu sprene ora mari-mari genting kerembut ya ngene ya. Bro. Kowe Sut nyong nek ana apa silihi duite apa ngono limbang-limbang ketip. Pernah Kak semakin musik kayaknya iki. Apa panyilih duit kowe? Ya nyong gamblang bae cling nek panyilih duit ngono yo ana nyong duit ngono yo lagi duwe. Tapi yo ngaburane bae nek kowe sing panyilih nyong yo ora oleh Kak. Nek kowe sing nyilihke ngene nyong sing mumet Kak. Lah kepriye Sut? Apa mbangane ora percaya karo nyong kowe Sut? Ya kuwe biasane kira nek wong nyilih duit kira sing mumetke sing nyilih orang sing disilihi tapi nek kowe sing nyilihke malah sing disilihi sing mumet bingung nagihe wong kowe nek duwe duit ki senenge nggo nglodoh emprana maring kon sing ana kempole mlosdrong Kak ora mikir utange Kak nyong sing mumet sih ngene. Mulane nyong wegah nyilihi kowe barange gurung mesti. Kowe nyilih duit ki nggo kebutuhan. Cok bisa kowe nyilih duit ki pan nggo narik kabel, ngulur kabel nggo HI-HI. Percuma nyilih kowe ki cling. Mana lunga bae ya. Lagi sumpek-sumpek sikil beting keremut ki yang ngene Kak. Anak-anak kowe ki. Berarti kowe ngan ora pan nyilihi soto orang nganani arane jenenge. Lah kowe ora nganggoni tok sing jepitik gagah dandan plipit kaya ngono tapi duit ora geblek e kepri kowe cling. Ora nganggoni tok sing plipit gagah. Nyong ora nganggo ilmu kaya ngono. Rawas-rawes yang ini paham, jegengge pake duit ke ora wudu, ora ketang 2.000 pan tuku roiko ngono ke. Gampange ora bingung. Yo wis nek kaya ngono nyong tak pamit bae Sut ngaburane Sut wong kowe ora pan nyilihi ya. Emet nek kowe nyek kowe karo nyong.